Halo halo turu-turu kabeh sak Indonesia pakai sandunya ya. Oke. Jadi guys, ya tambah-tambah video lagi lah timbange kontennya gak enek. Gak enek videonya blas channel YouTube ya. Jadi aku di apa ya? Kos-kosannya Mas Indra lagi dolan bareng live mau. Sing ngurung nonton live sing ngurung apa? Subscribe channel Mas Indra monggo. Subscribe ben iso 1000 subscriber ben iso ndang apa? Giveaway. Sehari ini aku upload salah satu video sing apa ya sing tak temu ning laptop mbuh sing ngeram sapa aku ora mudeng. Ya kuwi videone iki Aji Mulyanto utawa Mas Aji Tondo Utomo. Video perang cegel ya sithik lah sekitar 3 menitan. Tonton wae sing ngarep ditonton monggo sing ora ya enggak apa-apa. Monggo terserah. Jangan lupa like, comment, subscribe. Yo wis kuwi. Terus apa ya di-share. Jalali follow Instagramku @damar_prabas. Karo Facebookku Damar Prabas. Monggo. Di follow. Langsung aja nih video ini. Check it out.